son puji dadya satriya rasa kang kudu ndarepen jalan liwat mas kowe sareng digeger terus papadane rasa omong. Ayo terus. Ayo. Lah, ayo lah. Yo. Dan loh, apa kuwi kaya Dursasana? Waduh ngono Mang. Oh iya. Keringan. Ya. Urung tangi to kowe. Kuwi masa yangler kuwi.
Yo. Wiwit manggung. Kempul Pak Mangun. Ya. 2 kali. Ping 3. Ya. Ping 4. Ya. Kok ora wangsulan gah kok. Oh dudu sepelane. Elak ta, Kak? Elok. Iya, Pak Mangun iki hebat. Elok ku hebat muni ya. Kok ora muni ding ding dung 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 emang. Kok ora metu emang. Ora no, kene ngabari ping 4 to. Iya. Ayo. Nano nino. Monggo monggo. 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 Monggo. Kaya wong gawe piyak. Monggo monggo. Meaino. Monggo monggo. Ayo. Kak. Kuwi adik-adik kuwi anu njaluk lagu apa tareni ngono. Bocah iki sing karo sak umuran iki mbok sing akrab to. Aku saumuran to. Aku adik tingkat iki. Kamu kelas berapa? Kelas 3. Kenapa kok suka nonton wayang sampai larut malam gini? Kamu nggak dimarahin sama papa kamu kok? Papa kamu nggak di rumah? Mama kamu di mana? Hus, kowe iki boke ora tau nguring-nguring kok. Kamu namanya siapa? Arfa. Harpa? Larva? Arfa. Arfa, tak kira larva. Apa yen ana jenenge larva iki ya? Kenapa kamu suka nonton wayang? Hah? Mana? Ini loh, kamu nggak bisa nyekel mic ya? Nggak biasa. Namanya siapa? Larva. Harpa. Harva kok larva. Larva. Rumahnya di mana? Sini. Kenapa nggak di situ? Wis entekan ya judeke wong kok ya. Iya, seneng nonton wayang ya. Kenapa kok seneng? Nontonnya bagian apa? Sabet, Perang. oh bagian perang. Yuk perang sama aku aja ya. Bocah iki. Gimana habis tadi nonton perang dipraktekkan gitu loh. Ya ora kuwi perang ngono wayang kok praktekke. Ya, wayang tokoh apa yang kamu sukai? Anoman. Anoman. Anoman, si cetrek putih. Ya. Seneng kamu ya, suka. Aja to Kang, aku malah wedi lho Kang. Ora dek iki gila omongan. Jadi Ya wis kok tekan omah gek wudu ya, Dik. wudu apa kena bar kena najis. Mung salaman we ora lho. Ya udah, minta lagu apa? Ya. Hah? Ngapa? Hah? Boten. Kok mboten nyawer nekne? Woi, kae bocah kon nyawer. Oh, yang satunya namanya siapa? Lah apa jenenge? Oh, wis Gatot Kaca malah meh mabur kowe. Jenenge sapa? Lah apa jenenge? Sapa Kak? Oh, jenenge sapi. Moh. Moh. Wes, wong ngawur kae. Oh, namanya siapa? Hah? Mbok wis kan wedi ya. Wis dek kita tom-tomen kok. Enggak minta lagu, tapi cuma seneng nonton. Seneng nonton Mbak Ika. Bagian Anoman. Oh, ora kowe to, Mas? Boten. Oh, alah. Anoman sing disenengi. Yo, oke. Lah, Tondi. Pramitra. Pramitra Wis men sak karepe. ya men. Nolya. Nolya. Harfa, aku cantik kan?
Alah. Iya, ndelok kok Bojonegoro kono. Kaduan. Wilujeng. Iya. Sugeng rawuhipun para tamu. Nano, yo kudu nyungklang. Monggo. Yuk. Dua kali, ayo. Menika kula kintunaken dhateng Bawa Martono. Bawa Martono menika? Nggih, menika ya pandemen wayang. Daleme Bojonegoro. Nggih.